Dele
Siap, tapi siap ya. Berani pokoknya. Berani lanjut. Prak, diam. Sumati sendiri. Akhir wali ya.
Tembak mindset. Lah sing kok. Sing kong sopo iki? Jo. Itu lisan lo. Wah, jenenge. Wis ayo.
Cangkemmu tak kuat. Kowe cetak apa? Patung kuwi. Patung lho. Iya. Ora layan ya. Aja. Sing rada modern-modern. Apa? Arjun. Ya apa? DJ. Patung bebas aja. Bebas lho patung kok. Mas. Apa jenenge? Lho sing modelaner. Yo. Modelaner apa? Mas ini rock DJ apa slow? Lah, sing piye? Dangdut apa piye? Dangdut apa? Tak cerita tak. Oh ya, aduh. Yo. Piye lah? Sing jalan lak duwiti ngono lagi. Ora kak. Dangdut musik. Ayo. Anu gedrukan. Lah, gedrukan. Kodong jati di swear. Terus wonge mari kena gender. Wes entar. Ayo toten. Mas bar. Iki lho piye iki? Mas. Woi. Iki kongkong tenan pesek aku. Ya wes. Ayo. Pesek. Mas. Kalau betul. Beti soteng. Lah. Kayak mentali, Neng. Iya. Tas. Iya.
Ayo.